Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu umurud dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul lisani yafqahu qawli amabad. Nuwun kawula nuwun ngarsanipun para sesepuh kasepuhan aji sepuh ingkang tukina bekten ngarsanipun Bapak kaum dalah para takmir masjid ingkang kula hormati, para bapak, para rawuh sedaya, ugi sanak kadang saking Palanggedang ingkang tansah kula hormati. Purwakane ngatur nuwun sumangga kawula dherekaken tansah ngunjukaken puji lan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan, kanikmatan sarta ridhanipun dateng kula lan panjenengan sami satemah sonten menika. Kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten dalemipun Pak Suyono mriki kanthi sedaya manggih wilujeng boten wonten aral satunggal punapa. Amin. Awit rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala paringipun nugraha nggih kesarasan. Pramila pantes kita ikraraken sesarengan kanthi maos kalimah tamit bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam tansah kita kunjukaken dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu menggah syafaatipun wiwit saking donya ngantos ing samangke wonten ing yaumil akhir. Sagung para pilenggas dayanipun ingkang dadi kinurmatan pareng kawula matur sawetawis bilih pamatur kawula minangka suliatur saking adik kula Fibi Subekti dalah Adik Susanti ingkang sepisan ngaturaken pambagya sugeng rawuh ngaturaken ageng pamatur nuwun awit rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa mbucal wekdal nglonggaraken penggalih nuhoni menapa ingkang dados panyuwunipun adik kula Subekti. Mugi-mugi kanthi tindak lampah panjenengan saking dalem dumugi mriki majelis kawula amal ingkang sae, amal ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang salajengipun para bapak, para sedaya ingkang kula mulyakaken ing mriki Dik Wibi Subekti kalian Dik Susanti estu tansah nyuwun ageng papunten ing mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya wonten kathah pikiranganipun sae menika papan palenggan saha walimaning samangke ingkang saestu konjuk wonten ngarsa panjenengan tansah kirang anuju prana kanthi menika sedaya kekirangan kalepatanipun adik Fibi Subekti lan adik Susanti nyuwun papunten ingkang kathah-kathahipun nggih Pak nggih. Ingkang salajengipun pramila sonten menika panjenengan kasuwun rawuh wonten dalemipun Pak Suyono mboten sanes inggih menika nyuwun barokah pangestu panjenengan sami. Kawuningan bilih nalika tanggal gangsal dinten Jumat Pon kala wingi utawi minggu ingkang kapengker Dik Wibi Subekti kalian Dik Susanti menika nampi sih nugraning Gusti nggih menika wujud ponang jabang bayi mijil putri kaleres putra ingkang nomor setunggal nggih. Anggenipun nglairaken nggih menika wonten griya sakit kasih Ibu Purworejo. Alhamdulillah kanthi donga pangestu panjenengan sami putra putrinipun Dik Susanti lahir kanthi wilujeng boten wonten pambengan satunggal punapa lan ibunipun ugi tansah pinaringan utawi ginanjar rahayu slamet boten wonten aral satunggal punapa. Kanthi menika mugi-mugi putra ingkang nembe lahir menika ingkang ing dinten menika kaleres dipun paringi pusaka asma inggih menika Jianira Hana Subekti. Kula bali Jianira Hana Subekti nggih. Mugi-mugi
putra putrinipun Dik Susanti ingkang mujil putri menika dados putra ingkang solehah. Migunani tumrap tiyang sepuhipun kekalih saged mikul dhuwur mendem jero. Migunani tumrap masyarakat, migunani tumrap agami, murangkabi dhateng nusa lan bangsanipun nggih. Kanthi ingkang salajengipun ugi nyuwun gungan dhateng panjenengan sedaya mugi-mugi tiyang sepuhipun kekalih saha putra ingkang nembe lair menika mugi tansah pinaringan slamet boten wonten aral sak tunggal punapa. Amin. Mbok bilih namung ngaten ingkang saged kawula aturaken ingkang salajengipun ing samangke wilujenganipun ujubipun wilujengan kekerik kawula aturaken dumateng Bapak Edi Sunarto wondene doanipun ing samangke kawula suwun barokahipun saking Bapak kaum kusyatin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kathah kekiran kalepatanipun anggen kawula matur minangka sulihipun Pak Suyono utawi Dik Fibi Subekti kula nyuwun pangapunten ing wasana akhirul kalam billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wekdal wabarakatuh. sak cekapipun kawula aturaken dumateng Bapak Edi Sunarto sumangga.